Anjen-anjen lembuan diri kang mongko sing kemarin lenggah ana kursi gading kilo jenani ora ana loro telu kejaba sanggang Bathara Manikmaya ya Bathara Guru. Lho kok Antasena Kumawane kulancang arep lenggah kilo jenani. Yen siaga rewangi karo Antasena pun kakang lenggah ora kena. Mudah semua sikut jenane Jawa Posai. Antasena niku bocahe aglang-oglong. Basa mawon mboten saged niki. Menungsa anggere ora usah basa. Wis kelatuk angel ditandani. Dasare tegak turuning Werkudara. Werkudara wae bocahe aglang-oglong, gedhe dhuwur, ora nggeni tata trasila, beda karo liyane. Beda karo Janaka bocah iki mau klesa. Ora sombong, rendah hati. Dasare kalungusus. Murah senyum. Kumplit Janaka mulane penggemare akeh. Cewek-cewek pada katut. Nek Antasena. Menawi panjenengan niku badhe nuruti Antasena sami mawon panjenengan niku mantun kalian dewa. Awas ngati-ati. Wong angger polahe ora main rokate tenang singku dendane Jawata. Nggih. Nyawingi tes maca status. Ana tulisan singku dendane Jawata. Ngati-ati. Bahaya. Pun mangga. Mboten usah nuruti Antasena. Pun dipun penggalih. Napa malih panjenengan niku dewa? Dewa titi sing wis. Oh, kudu Botano sacan
mesti ketularan dadi ora main.